sawara para pamirsa tresna kagum saputri. Kepareng matur wonten ing ngriki kula minangka sulih saking sedaya kadang paguyuban seni tari jaranan satriya Sekar Tanjung. Bilih ing dalu menika paguyuban seni tari jaranan satriya Sekar Tanjung ingkang wijil saking laladan Desa Pring Sari Krajan ingkang dipun pangarsani dening Bapak Makazin arsa atur lelipur arupi seni tari jaranan. Muni dawuh awit saking kersanipun ingkang menggugati nun inggih panjenenganipun Bapak Andika Ariyanto. Bilih ing dalu menika panjenenganipun Bapak Andika Ariyanto kawontenaken seni tari jaranan tasakuran lairipun kang putra putri kinasih nenggih Grizela Queen Deka. Awit saking menika panjenenganipun Bapak Andika Ariyanto nyuwun donga pamuji dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi kang putra putri Queen Deka Grizela Queen Deka saged dados putri ingkang solehah migunani dumateng sesama keluarga saha agami ingkang rinasuk. Salajengipun kula sak kanca saking paguyuban seni tari jaranan satriya Sekar Tanjung ugi nyuwun curung pandonganipun. Mugi-mugi lampahipun pagelaran seni tari jaranan ing dalu menika wiwit purwa madya ngantos wusana tansah mangke raharja kinelasaken saking saluring ridu lan pangridu. Boten katalung ben kula sak kanca ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Kepala Desa ugi pemerintahan Desa Lemahireng ingkang sampun paring idi pangestu ugi saking jajaran aparat keamanan ingkang sampun paring panjangkung dumateng lampahipun pagelaran seni tari jaranan ing dalu menika. Mugi kanthi panjangkung saking jajaran aparat keamanan lampahipun pagelaran seni tari jaranan ing dalu menika tansah mangke raharja. Mekaten menggah atur kula minangka sulih saking sedaya kadang paguyuban seni tari jaranan satriya Sekar Tanjung. Kathah kelantunipun atur kula nyuwun lumutring samudra pangsang. Pungkasaning atur sugeng amriksani lampahipun pagelaran seni tari jaranan ngantos paripurna. Nuwun matur nuwun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
paguyuban kuda kepang kang setuhu ketodar kanthi prasaja kangge klepor prengsa sambi yo mekar mengkoreng kar akar erana karnane mardi sewe teneng ilmu luhur kantuk prap ning tanah Jawa agama ageming aji sejarah goyang sonata makna segara bisa alir aran Sora Bratajaya Brata sanata makna bisa
dalu ketok ane kewala nganti hati besok apa bakal bali yen bali bejo kula iya iya aem besok kelingan leladenku lakon angkat tangga emane aku tansah kabar jebok iki ambane kecono pamrih tansah besok kapan katakan jejer lan mong kabut upamane rona kodok tanpa yo sare as ora yo
Ya, para penonton untuk perhatiannya yang duduk diharapkan untuk berdiri untuk menjaga keselamatan kita semua, panjenengan semua. Monggo disilahkan untuk berdiri yang duduk di depan. Iki kakak ada putra alit dipun cepengi nggih Bu. Ini sangat luar biasa sekali. Yuk. Sangat ganas sekali. Dan juga sangat berbahaya. Laman mos katon kejati yen rengketon acara aduh dewe ragane sekawan abos yen besangot bebo pratot bacaane sarwa asri jroba ketku tansah emas wis lumayan among emas barane isi yo Kira
dasare Pancasila Wakira gampange apa turi putih ditandur turi putih ditandur nek ponaku cemorot di podamplong kapondo gampange apa Wakira gampange apa tembang sapa aku milih kemas sapa tembang sapa aku milih kemas sapa aku kita wis merdeka dasare Pancasila Wakira gampange apa yo Yo. Kemboro ing awang-awang. Ora gelem. Ora gelem. Wis ora ngomboro. Wah, ya ora gelem e. Atul jahit majae jatul jahit ji. Atul ora betayen atul ora dadi. Atul jahit jatul jahit ji. Atul ora betayen atul ora dadi. Abang-abang ganti rolondo. Wetan sedaya beberati. Lagi atas gotombok. Mas ampun emosi nggih, nak ketabrak nggih. Untuk pagar betisnya Yo. dirapatkan. Ini sangat luar biasa sekali, sangat berbahaya. Nggih kagem penonton tak kesenggol ampun Para emosi nggih. penonton harap berhati-hati kalau di depan arena. Ora apa-apa kan. Nyelmu iku iya kelah kone kate helaku lega selawat minggir mawon minggir mawon tegas setia namung diparingi dalan kemawon sandi satya putya pangkasih dur angkara emang kene iki rasane ati rasa risi sumetara dadi mas yo ben janji kompen aja lalen risi yo nggih menawi reoke nabrak-nabrak namung semingkir kemawon dipun paringi dalan. Yo. Anjas moro ari mahambi mas merahku warto
ane kota Purba lingga barang tanding burung Desmo perahu layar iki sing gamel nanti gitu iki senapun Mas oh lagi Serwengi Ya, lingsir wengi. perahu layar apa lagi Serwengi riyen oh perahu layar sih yuk Mas Kendang Ya. iya kancane iki sing pira kalera-lera banyune segara
esek Rangira yen bakal wohe tresno mawar merah yo asa kuntum mawar merah yang kau berikan kepadaku di malam itu ku sampai kini ku sedar ku berian darimu aku lihat kenang pada dirimu bukan mawar merah satu tanda cinta yang berarti bahwa kau cinta padaku dengan senang hati ku terima cintamu karena aku juga sayang kepadamu oh bahagia dua hati telah terpadu yo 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 ya ya iya iya ah kendang yuk ya rindu mawar dekat tiapa tolong urip pangrikeng durangka esti rakata dowaja lelayu sepi yo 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 rindu ler yo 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 kebablasan tata tira kometer beda yang pikir tata majlemat sona kanggo sepo bakosor hubung padang rembulan bombong jembar kalangate son sora ori ya iler
dure wong sumilir tak ijo raya-raya tak sekot paten hadar ya bocah angon ya penek primping pilo nyolo nyopenek kanggo masuk dodotiro iya ya kometer saking satria sekar tanjung komandane Roswantara yo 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 ya yo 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 ya ya nombas harta
Kendang. Selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adam jalan bi'iznillahi sholatan kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kasoleh kumpul kaping papat kotang ira ingkang salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran ngejahi Tombol ati iku lima ing berenang kaping pisan maca Quran kaping pindho salat wengi ilir-ilir yo ilir-ilir tandure wong sopir ta ijo royo-royo pasebut padana yo Ladrange ki cemereng tan semanding among tan sayang lepor rasa papaning warna-warna nadyan
Bareng padha mawae rasa Ladrange kijing mireng apa Tan semening amongan saling Kuda hitam Iya Kuda hitam aduh Kuda hitam ringan aku nyanyi bukan sembarangan Kuda hitam aduh kuda hitam tadi hitung demun berbahaya lari tak aduh pelan-pelan tahu-tahu bisa nyampe dulu gadis manis aduh kuda hitam hidung maju abang berbahaya tenang-tenang aduh hadutan aduh bisa bikin kejutan yo loh iya kendang mas yuk kuning agawe pikirku kepik sleret irem tak sawan katon manisi ati pun yen lakon dadi duwe ora bakal atiku kekliwat liyan yen siput andutet ati kebradan ora menduk atiku sansaya tasretan bisa nepikan kulute beto iya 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 Mas
Nobro padha kang kamajarane jodhe sarekata grobyak sarekata grob iya suara jamu godhong telo suara katamu tamu pisan atine gelo suara jamu godhong maniran suara katamu tamu pisan dadi pikiran iya kaya ngene mas rasane nangka kurang lagi tambahi gula kaya ngene ya mas nandang tresno rena betare moto iya iya yo Yo, ayo. Yo, awas, awas. Yo. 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 Iya. Wes bah jane awak mambi Mas mirahku harta mutat urung layan ani kudu porbo liko barang tanding ora bisma karya mati wong
bagus pun kakang pamita lastro iya ya Karmikor Eko Rana Karnandi Marti Sena wong ras gitu sing nopo sino ekarto mrepakerto pakaratine ngelmu Kang tumrapdi tanpa coba yo iya oh alah